Min fawqihinna saing dhuwure samawat. Etan sakku tegese meh jebol apa kul wahidatin. Insikoku jebol to pecah apa kul wahidatin saben-saben siji fawqallati sakdhuwure langit tadi ra kan nyandinge balati ha ing sama. Mergo min agamatillah saking agunge Allah. Dadi rumang samu dadi malaikat langit kuwi enak ra enak. Saking pareke pangeran iku grogine masyaallah. Sementara kayak di bumi ya, mereka atur saya naik itu jadi tetap beda, justru malaikat sing ring satu itu tegang meskipun kita yakin ijma Allah layak lufi makanin tapi tetap bayangane ulama nenggone rasa, mana disebut khoyali nenggone rasa ya dibayangnya ada parek, ada atur meskipun itu nisbatnya ke kita, bukan ke Allah, kalau Allah itu layak lufi makanin. Ya tentu malaikat sering satu yo renger. Tentu langit iku ya Mas ya. Langit sing ning isor ya mek sing dhuwur kuat sing ning isor. Mergo sing ning isor ora pati wedi nemen-nemen dadi tenang. Kira-kira ngono kan. Lho kaya ora aku sing sinau aku. Mulane sing paling nemen sing min fau gina. Mergo luwih grogi yo. Dadi koyo ta dalem sing pinggire Mbah Mun wek pol guri sorokoan. Iso weanan bareng jogo dalem tapi iso weanan sing pinggire pas sing paham. Paham. Ha iki mulane min faugina justru langit sing ring satu iki sing ribet to. Kudu pecah wae perkara ini saking gak kuat. Guri tenang. Walange bumi tenang. Roh kue pas lo dangdut, roh mat-mat malah kaget dangdut. Tenang kan? Mungkin lo sing didol langit pengisor kan malah kelakuan begini. Eh cibule nih dunia lo dangdut. Cibule nih dunia ribet kan? Akhirnya tersiksa kan? Kok unut tol ya cowok iritan, terus gue iritan. Eh harus digo sabaran. Itu nak sumpol dhuwur Mas. Kan gak roh dunia. Raro ronggon wisata, raro ronggon wisata, raro itu kok pengirah. Itu jenis takasus sama awak itu, ya tafattur namin faukihin. Nah, jadi justru sing masalah itu sing ring satu. Langit sing isar kuat yang musuh. Pol. Ya, mereka rapati, bersinggungan langsung. No? Itu hebat itu. Nggak usah kurang marah, mikir doa. Lu aku iso, ya perkara maca kitab kan. Ya, panjang dipari iso, pengirah. Kau pantasnya iso, kan. Pengiran yo milah kan sing pantes iso iso. Maksudnya sing pantes iso sing khidmae wis suwi. Orientasine ngaji isra kepikiran dunyo kula mboten kepikiran. Ngowe kepikiran tok urip kon kok dadi ahli Quran piye. Ya Allah. Kamu mek ngaji kok milah. Ya Allah. Kok ana hitungane. Ya Allah. Allah kan. Enak rumah kamu cepet solo. Pen kiri tapi. Maksudnya cerita gue orang pikir satu. Cerita gue lah orang bakal semua dia semua gue. Enak rumah kamu ojo. Wal malaikat itu para malaikat Yusuf bihuna mojat aswi semalaikat bihamdi rojin kan muci ini pengeran ini para malaikat. Yang mereka rohi pengiran, kegiatannya akhirnya macam nopo tas. Sementara orang yang bumi besar, kegiatannya macam-macam ngatur nopo. Mulai bisina terus yang melakukan IKB, pakaian IKB, mana apa berpakaian melapis ya menganggur IKB. Namun yang macam ini menganggur IKB, alhamdulillah mari muksi Allah. Lah malaikat seneng langit tu kan ngerti Allah iku parek ana neraka ana swarga kok ning bumi wong do pola. Ana sing dandutan, ana sing gosip, ana sing hasud terlembagakan. Hasud kudu grobok. Dadi makel wong ora rego nek rong diser. Wong hasud kok aja. Lah akhire malaikat sing roh kekuatan langit itu roh kelakon ning bumi wis tau Gusti sepuro Gusti. Kelakon kok ngono. Tekan sing hafid iki golek-golek. Lego akhirnya wa astaghfiruna liman. Jadi cara kowe dadi malaikat langit itu mesti pilihan iku delok mendhuwur kepen maca tasbih, delok mengisor kepen jalukno sepuro. Mulane kena ora wong salah kok maksudno iku nak iso. Piye-piye tradisine malaikat ora wong salah iku dijalukno sepuro. Nah iso. Iso ya sai-sai-sa. Sebenarnya ojo mateni yo minat lho. Ya iso sithik ya apa? Engko syarat ngilangi udun apa? Cara iso nek mantel ora ngono iku udune gimana? Udune. Syarat to. Tapi ojo kriminal ojo. Yo tadi malaikat sange api sebuti kan sur nak ndelok mendhuwur kepingine.